Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel YouTube Mas Kabeh Malu pemirsa. Kamera aku mblurak ya. Ki arep sarapan dulu pemirsa. Aku mau coba arep ngonteni jopo. Ame diganggu pitik ae pemirsa, HP ku memeti arep ngendok. Jadi aku pindah nang jero omah. Iki aku diganggu si cimeng. Oh. Ini. Baik agak bosen. Anu sing tak aku sih ponakanku, Mbak, wah gak bosen, Mbak. Dene sego iki gak bosen aku ket bayi zamane aku isih cilik. Kan ibuku mesti nek budal nang pasar. Nah aku ditukokno saurung budal sekolah. Jadi gak bosen iki pemirsa aku. Kenapa gak blenger? Itulah juga kene nang cepu yo padha bakule ngene iki, nang pasar nang omah. Kita ngisi amunisi dulu. Oh. Ini mbak pemirsa. Tara, iki sego pecel. Iya lho, 3.000 iki sakmene pemirsa. Wow. Aku diganggu cimeng ae iki lho pemirsa. Jadi wis tak keimangan. Yuk kita berdoa ngono jeblok segone ya. Wis cuci tangan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marsatana benar. Tak lupa kerupuk. Nah kene iki kerupuk sakmene ya, ukuran sakmene iki 35.000. Masane suweneng nek nang omah pemirsa. Ganggu wonge pemirsa. Ganggu cimeng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marsatana benar. Bumbune mie kering. Iki pecel, bumbu kacang, iki pecel iki daun ketela rambat, terus kacang dan kembang puri. Habis sarapan coba diganggu beda ae. Njero mak diganggu cimeng. Yo nrimo kucing iki dikai sego ambek nek urung tuku pindang tak kei sego kariku gelem pemirsa. Cuma yo kuwi ngganggu wong. Telung aku tempene apa lawe lho pemirsa. Yo maklum nang desa murah. Mulai dua angel pemirsa. Sebenarnya hitung-hitungannya podo-podo wae. Mbak kenapa ya kudu jatiku khas asane. Ini tak naruh sokas pemirsa. Apa nih lemeng aku tak sarapan sik meng. Obat tak kayak mangan ngono kok. Enggak. Ya. Ini cimeng ae pemirsa. Coba diganggu dipitik karo doro aja. Alhamdulillah.
direwangi bojoku merantau pemirsa. Cara yo rezekine nang kono nang kota. Mbah Miati iki nek sarapan aku nang wonge. Nek tuku gula, tuku minyak kuwi nang anake. Anak dodolan pinggiratan bisa. Anak wedok. Tau tak syuting kok. Nek sarapane Mbah Miati. Wah kok pagi iki gak ono matahari pemirsa. Malah mataharinya jelek wis tuh. Wah, nggone sak sari. Kerupuk kedeli guys. Iki bakal aku pakai lari jumlahan sepur pemirsa. Nek sore ngono ku ngeterno kerupuk-kerupuk nang nggone ruko didik nih, nggon beda pasar, beda iki nggon. Nang pasar kapan yo iki kerupuk bakule kerupuk mok siji. Iya ono sing neh Ding. Tapi gak seakeh mbak iki. Sak melu cobaan apa urus ae sak melu kapuan. Wong kapan sih memang terakhir nek esuk iki wis ket njen mulai padha kok. Nggon kunjupan ngono. Nek esuk do golek sarapan gua anake dadi anak budal lagi do blonjo. Tapi memang gudak nek esuk kadang kula ki jenengane rumah tangga iki ketoke gak ketara tapi aku ki lho nyandak gawean. Subuh wis tangi pemirsa. Kok jam 10 jam 11 lagi bar. Ya sing nyapu sing isa-isa ngopeni anak ya. Resek. Kok jam 10 lagi bar. Kabeh sak ngonten. Suwi gak tau Mas gak pecel Mbah Miati aku ora kae pemirsa. Ki memang suwi Mas Santo gak ngonten dhewe tempat kerja soalnya yo aku sakno pemirsa wonge kesel. Kirimnya ke Kediri. Sering nang Kediri. Kadang orang dino gak turu mulane jan tak wakili aku pemirsa. Nek santai orderane ning cedhak ae. Kadang kala aku ditamani, tak wangi gak ngonten, Bu. Wis sareng sijen bose ngerti kok nek Mas Santo nduk konten. Dadi kan transparan misalnya. Bose ngerti. Nek gak ijen yo kliru. Cuma saiki aku mau ngrepotno. Mari Mas Santo kan gudak orderan gudak jam misal.
Jadi yo nek nang omah aku yo jauh dari tetangga, nek ngonten yo dhewean yo karo kucing. Nek Mas Santo nang omah ya kek Mas Santo. Temuku sapa yo ora ana ya pemisah. Sopo? Aduh. Itulah juga dulu kesibukan dewe-dewe. Mantap. Kalau karen ngajak masuk guys, Saisa masak. Alhamdulillah pemirsa. Iki usum pitik do sakit, do kering. Aku yo matur nuwun karo Gusti Allah. Pitikku nganu pemirsa. Gak melok kering. Percaya gak pemirsa? Pisan ana pitikku jago. Si wis tak dol kae tahun baru. Pitikku loro. Tak budrek pemirsa, tak gerus tak ombekno. Mari. Padahal obat manusia yo. Dan mari yo pemirsa. Alhamdulillah. Ya, aku diganggu ini cimeng ae ya. Meng. Mbok ganggu nih ae. Gak gelem mulai. Wah ya tak dusi misal. Lu alah. Aduse iki tak samponi. Tak samponi saset kuwi. Wis bar kabeh gaweanku tak ben medeni tikus pemirsa. Tikusnya ben wedi. Pemirsa ya, tak tutup dulu kontennya kepanjang nanti gawean liyane. Tapi semangat untuk hari ini ojo lali sarapan ya pemirsa. Semoga saya nonton channelku karo sak keluargaku diberi keberkahan untuk hari ini, tahun ini, diberi kesehatan, dijauhi dari sakit. Tetap semangat untuk hari ini, oke? Terima kasih nalkotku Pak Ojo Lali, sampai keluarga mas belum Ojo Lali bersyukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum pemirsa.